undangan ingkang minulya saking pimpinan ranting sekaligus MBC, Ketua MBC NU niki rawuh Mojo Agung Pak Ki, termasuk Ketua Mustasar NU MBC Bapak Haji Suudi, Ketua ranting Bertek Gus Hasan, termasuk saking Megaluh Haji Sujono, Bapak Haji Sujono, panjenengan sedaya para bapak ibu guru, Pak Agus mboten rawuh. OTW. Ingkang kula hormati, kula mulyakaken, kala wingi halal bihalal wonten dalemipun Pak Agus, kula sempat mengawali mukadimah bab Fadlil Quran. Kalau bahas satu lembar, kalau terusakan sakniki halaman 448 baris ke 7. Langsung mawon sebatas make wekdal 10 menit sebelum ditutup, jenengan saged maringi pembahasan pertanyaan tentang bab ingkang dipun waos, bab keutamaan Al-Qur'an niki sing dipahami niki mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahmadu an tamimin man qara'a mi'ati ayatin fi lailatin kutiba lahu qunutu lailah. Riwayat saking Imam Ahmad saking sekabat Tamim, man sapaning wong kang qara'a iku maca mi'ati 100 ayatin iku ayat fi lailah ing dalem wengi, kutiba lahu den catet keduwe wong mau kunutu lailah, dadi wong sing taat ibadah jungkung ibadah semalam. Jadi maca 100 ayat malam setelah ba'da isya, 100 ayat moten-moten sampai tilem niku sampai subuh dianggap tunduk sujud taat teng Gusti Allah. Niku ditulis kaya ngoten. Para ibu, para bapak, jaman sakniki keterangan riwayat niki koyok wis gak patek digawe karena munculnya HP. Ya saya turu sing dibuka tutup Quran, HP. Nggih. Grup ta nopo mau. Kira-kira wong sak desa niku golek situk sing gelem arep turu deres Quran 100 ayat iku kangelan. Kangelan. Ojo 100, 10 ayat gak patek ono. Kabar belas wae. Hadis niki jauh sebelum kita lahir, jauh sebelum guru-guru kula panjenengan lahir pun ditulis kaya ngeten iki. Mulane mugi-mugi dados faedah, dados ilmu, dados manfaat, dadi kin mari ngaji eling dawuhe kitab, mboten dawuh kula, dawuhe kitab sing diji siang niki, ayo dikulinakno meneh. Arep turu maca Quran. Oke. Eling-eling kula sampeyan iki ben Ahad kliwon iki kumpul. Maknane kumpul niki silaturahmi. Wong silaturahmi niku dijamin kali Allah. Dijamin kali Allah, dijamin kali Rasulullah. Sapa wong sregep silaturahmi, imane niki dijogo kali Allah. Sapa sing iman ten Gusti Allah, ama yu'min billah faqad utiya qalbahu. Atine iki dijogo kali Allah. Kula ulangi, Pak Agus. Selamat datang Bapak Kepala Sekolah SIM 4. Nggih, nara. Nggih, nara. Kula ulangi malih. Silaturahmi niki bagian saking amanatipun Kanjeng Nabi.
man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Dadi wong silaturahmi iki dijamin imane kali Gusti Allah. Wong iman ten Gusti Allah dijamin atine dijogo kali Gusti Allah. Wa may yu'min billah niki Quran. Wa may yu'min billah faqad hudiya qalbahu. Sapa sing iman Allah atine niki digrojok hidayah. Maknane dijogo kali Gusti Allah. Mulane karena kula sampeyan iki seneng silaturahmi, insyaallah ngaji niki bahas Quran dadi faedah, dadi manfaat. Dadi kira-kira ben bengi sampeyan mesti eling. Ya wis tak dekeki handphone tak patenani. Tak maca 100 ayat. Lek kober. Mboten kober sak kober kira lek kudu ayat. Sapa maca 100 ayat awal bengi niku dicatet semalam suntuk sampeyan dianggap wong sujud tunduk taat datang Gusti Allah. Allahumma wal hakim saking Hakim an Abi Hurairah saking sekabat Abi Hurairah mangkor afi lailatin sapa wong maca Quran ing dalam wengi mi'ata ayatin 100 ayat malih dalam riwayat yang lain 100 ayat lam yuktab minal ghafilin ora dicatet setengah saking golongane wong sing lali. Mulane nun sewu kiai-kiai sepuh kados Mbah Abdullah Ali termasuk Mbah Maimun almarhum termasuk ingkang kapan sedo niku Yai Soleh Qasim itu umur 90 lebih tapi gak duwe lali aneh biasanya umur 90 kan pun gone lali niku mboten lali Yai Soleh Qasim Gus Kusen barang mongko pun 90 ini mboten lalian niku fadilahe sregep deres Quran. Sampeyan 45 wis pun ganti. Anak itu lali. Sopo anakku jenenge lali. Lain dina apa nduk lali wong bapak ibuke lali kok meneh anake. Mbok lain dina apa? Lebih-lebih utang tambah lali. Bener kali nek kalau utang. Ngapa untuk tugas itu? Nagih utang bu. Napa nagih utang? Lan apa? Mboten oleh fadilah Quran. Mulane monggo titik-titik di istiqomah. Mbok malam Jumat sepisan. Gak esuk ben bengi gak esuk ya malam Jumat sepisan. Mbok dina Jumat arep Jumatan iku diteres Quran biyen nek masjid-masjid jaman biyen niku ngene pogo-pogo pojok-pojok niku mesti wonten nggone adae Quran. Niku nyepaki wong deres. Saiki gawat direk iki. Gawat dibuka. Itu anyar pancet. Mulai ndekek sampai pirang-pirang tahun mboten buka kelas itu. Karena harus buka. HP ini kalau dari HP ini luar biasa masyaallah pengaruhnya. Segara aplikasi wonten iki. Sampai utang ganti jaminan wonten iki. Semeneng urusan utang ganti jaminan besok dihilangi aplikasi lagi gak bayar. Kalau diparani banser nangis apa? Anak kula niki melok utang aplikasi terus diuber-uber Pak. Nah terus kira kan mesti tutup aplikasi lek perlu HP mudol. Sing harus sing uber. Niki bahasa ngoten. Dadi apa wong maca Quran sampai dibahas saking Nabi Hurairah dicatet kelebu duduk golongane wong sing lali. Dadi mboten gampang lali. Eling mah. Wa Dailami lan nyritakaken sapa Dailami an Amri bin Su'aib idza khatamal abdul Quran sapa wong sing khatam Quran shalla alaihi inda khatmihi sittuna alafi malak sapa wong sing khatam Quran sak khataman niku didongakno kali malaikat sudahe malaikat siji padangi ngalang-alangi srengenge lan yo sudahe mboten padang jinggal malaikat siji niku padangi ngalang-alangi srengenge niku sudahe malaikat dadi nun sewu nang donya ditongakno malaikat 1.000 besok nang akhirat ditutno malaikat 1.000 wis alamat mlebu surga Allahumma sampai neraka niku ulang neraka sampai ulang gara kena fadilah Quran itu malaikat 1.000 wa Abu Dawud an Nasai an Anas masalul mukmin umpamane wong mukmin alladzi yaqra'ul Quran sing gelem maca Quran kamasali utruji
kaya umpamane jeruk, buah-buahan jeruk, rihuha kang gondone jeruk iku wangi, thayyibun iku wangi, apik. Wa ta'muha lan rasane jeruk niku thayyibun iku ya enak. Niku digambarno wong mukmin sing gelem maca Quran. Karena ono ya wong mukmin gak pakai gelem maca Quran. Niku sing dibahas kabeh niku. Sing termasuk seneng maca Quran, sing gak seneng dibahas kabeh niku. Kamasal utrut kaya umpamane jeruk sing gondone wangi rasane enak. Wa masal mukmin ana wong mukmin alladzi la yaqra'ul Qur'an, gak patek sregep maca Qur'an. Kamasali tamro kaya apa iki? Kurma. Dadi diumpamane kurma. Wong mukmin gak maca Qur'an, masih enak sih. Kaya kurma. Tok muha thayyib. Dipangan ya enak, wala rihalah, tapi gak ono gondone. Gak ono kon. Wong mukmin gak maca Quran, ya tetep enak, tetep bahagia, tetep ayem, tapi gak gondo. Gak gondo. Gondo niki diumpamakno manfaat teng sekitar. Sampai meneng-meneng maca Quran, mboten usah di speaker. Ten jero omah subuh mau. Mari subuh maca Quran. Leres dhewe gak patek di speaker niku. Sekitar ini melok selamat kena bacaan Quran. Tonggo-tonggo ini melok adem, melok ayu. Fadilah itu. Tapi lek sampean isuk geger. Wis tabok-tabokan karo wedok. Perkara cemburu. Mbok geger nek urusan cemburu iki wong wedok wis lali manten anyar, iya. Lali manten anyar. Mulai kalau iki cerita ten wonten tiyang Surabaya. Pengusaha perhotelan di Kiten Griya niku kepingin rapi meneh. Biasa wong duwe akeh wis ngoten niku. Kecuali Pak Agus mboten. Berani. Kepingin rapi meneh. Jadi ceritane niku lho Pak Agus. Kalau tari. Pengen tapi gak wani. Lah opo sampean kok kudu napa? Rapi meneh. Nggih, sik barokah rezeki kula kathah. Niki kula kandhang. Sampeyan rabi mboten kepingin barokah. Lah kepingin apa? Krana cinta. Sampeyan ndelok bojo sampeyan iki mesti cinta. Lho nggih kula cinta. Lah wong wis cinta niku, wong lanang niku lek kadung cinta wong wedok, 90% akale niku ilang. Lho saiki sembarang dikekno wis. Kok njaluk apa Dik? Demi cintaku padamu. Njaluk apa tak kekno? Iku saiki niku. Dadi pacaran 10 bulan langsung didamelaken beliau. Ten perumahan Pondok Jati Sidoarjo. Coba gak cinta nih mboten dikekno. Niku contoh. Jadi mboten masalah itu sunnah, sing penting wani kan mboten. Wani ya, gak usah nyoba-nyoba gak wani itu mangkerayaan. Geger nek sudah maca Quran tukaran. Wa masalul fajir saniki bahas tiang fajir. Fajir niku wong sing overacting. Bahasane agamane niki damel kelabu-kelabuan. Pokoke nggih sik diakoni wong Islam dan sebagainya. Kadang-kadang berlebihan. Saking berlebihannya sembahyang Jumatan ping 10. Nah. Kok fajir niki kadang-kadang haram yo di setengah haram. Pokoke ya napa carane ya Kak? Niki terus napa niki? Hadis. Wa masal fajir umpamane wong fajir iku alladzi yaqra'ul Qur'an, ya maca Qur'an. Kamasal rihana. Kaya rihana niku biji telasi. Rihu hatayyib, gondone wangi, kaya empon-empon niku. Empon-empon niku walaupun rasane pahit tapi gondone wangi. Gondone wangi. Wa tok muhamurun. Rasane pahit tapi gondone wangi. Jadi wong fajir niku kadang-kadang gak pas ilmune karo lakone mboten pas. Tapi karena dia ini wau gelem maca Quran. Nah ini masalah gelem maca Quran, gelem dawuh Quran. Walaupun itu mungkin sekedar untuk kamuflase supaya diakoni wong hebat. Dalil Quran, maca Quran tetep dianggap gondone wangi. Gondone wangi. Tapi
rasane pahit. Contohnya sedekah. Quran perintahkan kula kali sampean sedekah, nggih sedekah sing kata. Dhewe boten sedekah. Niku awake dhewe merasa gak enak. Nah niku bahasa ngoten. Wa masalul fajir umpaman fajir alladzi la yaqra'ul Quran. Wis fajir gak maca Quran, kama salil hamtola. Hamdola kaya putra wali, ora putra wali. Oh pahit wis. Kok muhamurun rasane pahit walari kalah gak ono gondone blas. Wis tapi iki dadi obat ya. Terus tambah malih wa masul jalis, umpamane wong lungguh as-sholih gumbul karo wong saleh. Ana wong lungguh kali kiai. Kama sali sahibil wisik. Kaya umpamane gumbul karo minyak wangi. Sekabate minyak wangi. Dadi masih kula sampean gak saleh, gumbul wong saleh katut kaya wong saleh. Enak, ya tadi kemarin gumbul-gumbulnya tadi kan. Illam yusibka lamun orang ngenani apa iku ing sira min husaiun saking gondolmu asobaka moko ngenani ing sira min rihi wangine sahih. Masih kula sampean gak gawe minyak wangi, mungkin gak adus. Mungkin gorong adus tapi gumbul bakal minyak wangi ambune. Masih kula sampean gak ada dosa, seneng maksiat. Gumbul kiai nggih dianggep apik lah. Iku dhewe. Wah enak pokoknya di wong Islam itu. Wa masal jalisu umpamane wong gumbul wong jahat kama sali sahibil kiri. Kaya umpamane gumbul karo wong sing duweni al kiri niku ububan pandhe. Maksudnya wong sing damel gaman. Dadi pandhe. Omongan geni sing gedhe niku gumbul karo wong jahat. Gumbul karo wong jahat kaya gumbul karo wong duwe pandhe niku pas ngobong illam yusibka. Kula sampean gak kena genine niku wau, gak kena genine. Min syarorihi kali tetep saking kletike geni mboten kena, saya ning suci. Aso baka min tuhon, tapi nggih kena bluke. Paling mboten kena. Yo gak nglakoni maksiat, tapi gumbul wong maksiat dianggep wong nglakoni maksiat. Kecuali Gusmi, wali ini. Gumbul maksiat nyelametake maksiat ngejak tobat itu dijebune. Ibu wonten nawa itu berjuang ngejak wong sing maksiat dadi tobat. Zaman Gus Dur yo nang kon nek kaya kaji dinge tadi. Ditiru dia jadi murid Gus Dur kan. Itu kok. Ini gumbul gereja gumbul sapa? Napa ngomong supaya agama ten Indonesia mboten geger. Gus Dur niku sifate ngomong. Digumbuli sing beda agama supaya rukun mboten terjadi kaya sakniki iki ilok-ilokan. Sampeyan mboten nelu kali Nabi dilok mboten karu-karuan. Kali pendeta-pendeta. Biyen jaman Gus Dur gak ono pendeta wani ngilok. Karena dirangkul kali Gus Dur. Sultan kali Gus Dur. Nah niku wali model Gus Dur iki gombol maksiat, mboten katut maksiat, maksiate katut Gus Dur. Saking kuwate aurae Gus Dur. Niku kula pahami ngoten. Apa jaman Gus Dur gak ono pendeta wani ngilokno Kanjeng Nabi. Sultan karena dirangkul kali Gus Dur. Sakniki niki masyaallah. Pendeta wani ngilok-ngilokno Kanjeng Nabi kok sangat menyakitkan hati. Karena buat nonton tiang saya berangkul. Ini kajubi ini mulai bergerak. Berangkul ini habis sengaja berangkul habis. Tidak kena jatuh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Wa Ahmad an Abi Hurairah saking Imam Ahmad saking Abi Hurairah manistama ila ayatin min kitabillah. Sapa wong iku krungu marang siji ayat saking kitab Allah. Kutibat lahu hasan mudha'afahu. Krungu tok mboten nate milih maca. Krungu tok wong maca Quran sak ayat mawon ditulis bagus, bagusnya ditikel-tikel. Niku lamun ten Quran itu di bahasano angsal rahmat fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ngrungono tok meneng. Niku tiyang sing ngrungono niki mboten melok maca niku oleh rahmati Gusti Allah. Sampai kaya ngoten. Dan niku ditikel-tikel. Ditikel-tikel. Nah nyun sewu zaman biyen niku guru-guru ngaji niku keren-keren. Itu karena meraktekkan ayat itu.
termasuk praktekkan hadis itu. Pokok ono santri wati omong-omongan wae guru maca Quran. Pesawat sak ketemu nih cekel apa asbak sahabat asbak. Kalau sak ketemu karena itu supaya anak itu sampai tuwek hati-hati sing diwaca niki kalami Gusti wajib dihormati, wajib dirungokno supaya tiang niki oleh rahmat sampai sepuh sampai meninggalkan dunia. Nah saniki nyawat asbak ya dilaporkan polisi ya. Repot saniki. Ini alhamdulillah kalau sama ini produk Kiai Lawas. Jadi biar cilik ada tahu diulang guru keren-keren. Tapi bisa saya. Menangi duit. Wa man tala ayatin min kitabillah. Sapa wong kok ati maca gak ngrungokno tambah maca. Mboten sekedar ngrungokno. Min kitabillah saking kitab Allah kanat lahu nuran yaumal qiyamah. Wong sing maca niku besok bakal oleh padang oleh nur dina kiamat. Jadi lamun kula sampeyan besok kiamat kumpul kok ana wong sing padang-padang niku tandane tiyang niku ahli maca. Sampeyan ngaos belajar sak iso-isoe, lek iso dimaknano mboten saged nggih. Diwaca mawon tenan mawon. Wa tabrani an Anas man allama nan sapa wong sing mulang anak elahu kedue anak lanang mau Al-Qur'an ron iku kelawan ningali tulisan. Kok wong tuwa mulang anake maca Qur'an kali delok Qur'ane, delok tulisane. Maka ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhar. Bapake sing mulang niki dosane di ngapura sing biyen-biyen ambek sing kene. Niki walaupun iku sekedar awalan juz amma, namane sakniki model Iqra abata apa sing penting diulang sampai maca Al-Fatihah, Bismillah, Alhamdulillah dan seterusnya niku. Ndadekaken hujjai Kanjeng Nabi mungguhe Gusti Allah tiyang niki dosane di ngapura sebab mulang anak ngaji. Ulang yang beri. Mungkin baru urusan ustaz tetap ustaz, tapi kalau didengar sebagai wong tua diusahakan setidak-tidaknya arek niki pernah duwe guru jenenge Bapak dhewe. Pernah duwe guru Bapak. Dan iku ndadosaken kafarah dosa kula kali jenengan sing biyen ambek sing keri kurang dilakoni di ngapura kali Gusti. Allahumma. Laman allamahu utawi sapa lamun iku mulang ing anak lanang niku iyahu ing iya Al-Qur'an dhahiran hale apal. Diulang sampai apal. Walaupun iku sak surat. Surat napa sing paling gampang? Al-Fatihah nggih. Al-Fatihah. Al-Fatihah kan sering diwaos. Walaupun itu surat Al-Fatihah dengan hafalan fakullam moko semongso qira'a iku maca al-ibnu anak lanang niku ing ayat ing siji ayat rafa'ahullah iku mongko ngangkat derajate wong mau mungguhe Allah biha kelawan ayat lil abi marang bapake darajat ing derajat hatta yang tahi hingga merampungaken ibnu iku ila akhiri iku sampai akhiri barang kang tetep ma'ahu ing dalam sertane minal Quran bayani maca Al-Quran. Jadi kok anak niku ngapalno terus yo gak Fatihah tok termasuk juz amal apa niki amyata sa'alun sabihis ngapal sak juz rong juz telung juz. Semakin anak kula panjenengan niki ngapalno Quran oleh akeh derajate mung terus. Walaupun mungkin anak kula sampai niki sampai jadi profesor, bapak SD mboten nutup derajate di Quran bapak. Walaupun anak niki sing pinter sampai dukur, kula sampean gak kaya anak. Tapi karena barokah sampean nanti ngulang sak ayat rong ayat, mungkin sak surat rong surat, arek niki terusaken sampai perguruan tinggi lek terus S3 sampai S4. S berapa mau? Pada luar negeri. Niku wong tuwa sing gak SS-an niku saged keangkat derajate. Anak iso apa niku? Anak Pak Joko. Alhamdulillah. Pinter nih Pak Joko, pinter mulang ngaji anake. Padahal Pak Joko dhewe durung apal. Jus, tapi nanti ngulang niku derajate diangkat. Mungguhe wong tuwa niku mungguhe apalane anak. Wa Dailami lan saking Imam Dailami an Abi Umamah. Saking Abi Umamah hamilul Quran sapa wong kang nanggung ing Al-Qur'an. Hamilu royatil Islam. Wong iku mau nyekel genderane agama Islam. Ana wong kok ngapalno Quran tiyang niku dianggap megang
kemulyaane agama Islam. Aman akramahu lan sapa kang mulyakno Quran, faqat akramallahu moko temen mulyakno Allah ing tiyang niku. Waman ahanahu sapa wong sing menghina Al-Qur'an fa alaihi laknatullah moko ing atase wong mau dilaknat munggo Gusti Allah. Jadi niku terjawab, siapa yang memuliakan Al-Qur'an yang niki akan dimuliakan oleh Allah. Siapa yang merendahkan Al-Qur'an, orang ini akan direndahkan oleh Allah. Bahasa tata krama, adab tilawah, adab hamil Quran, maca sak ngeramut Al-Qur'an itu biyen diatur begitu rupa. Kayak nyekel Quran itu mboten oleh sembrono nggih. Biyen apa? Diangkat kudu minimal ndukure udel. Quran itu diangkat minimal ndukure udel. Sampai biyen iku wonten Qori internasional sampai diangkat ndukure. Kenapa beliau paham memang yang dipegang itu kalam Allah, yang dipegang itu hidayah Allah, yang kemudian menjadi hujah dunia sampai akhirat. Dunia dari wonten sampai dunia ditutup sampai dibukai akhirat sampai abadan-abadan itu inspirasi tertulis 30 juz tentang Quran. Sehingga orang yang paham dia akan menghormati Al-Quran. Sampai dekek Quran niku sampai saniki kula biyen jaman ngaji ten penili niku. Ojo sampai Quran ngisore kitab liya. Harus di atas kitab yang lain. Kadang-kadang ini Quran HP dekek dhuwur. Yo bungul yo HP Quran. Walat iku sak SD. Wah, hati-hati. Sampai ketekan corona gara-gara gak ngerti. Jengkel bisa kayak corona mesti sabar kabeh. Pun sampai kalau sampai niki nyebarek napa termasuk Quran diwaca kados mau qiraat. Meniku yang biyen nopo sing dicekel dekek kabeh. Kalau zaman tasik mungkin ten Mekah niku kebetulan waktu itu kata ulama-ulama saya ulama begitu satu ayat dalil kalau ucapnya itu semua yang dipegang dilepas ngurungakan itu terus jawab shadaqallahu alazim. Ulama-ulama itu ngotot. Begitu ada yang baca kalau sampai nyetel jajan pun didekek. Bener rokok wis sampai juga. Niku saking kepingin muliakan Allah. Nah, janjine Allah sapa sing mulyakno Quran, kula sampe dimulyakno. Saestu. Ya napa carane mulyakno Allah? Ten kula kali sampean inna akramakum indallahi. Ketakwaan kula sampe dijogo kalian. Gak sampai kepleset, gak sampai keliru dalan, gak sampai salah paham terhadap hidup kita dan rumah tangga kita. Anak putu hormat kepada kita. Niku barokah kula sampean mulyakno. Ngapa anak putu kok gak hormat nang bapak, nang bae, nang ibu, nang bae? Mungkin kalau sampai gak batik kan Quran didekek sampun kok. Kadang dekek nang ngene gokekan. Yo. Si lumayan mari terus nang kono sing ora terus sih. Tapi aja dekek ngono, sampe dekek nggon sing sae kan lho iki. Masyaallah zaman sakniki niki lek boten hati-hati. Sawangane kula sampeyan iki bener tapi kadang-kadang yo si ono kepleset. Hanya karena persoalan gua kurang reken. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, terusaken Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alaiha ujuru ummati dan pentokake ing atase ingsun apa pira-pira ganjaran umat ingsun hatta qadatu hingga regete yukhrijuha kang ngetokaken ing al-qadar ketika rajul sapa lanang minal masjid saking masjid wa uridat lan den pentokake alai ngatasé dunubu umati pira-pira dosane umat ingsun falam moko ora ningali falam arad damta moko ora ningali ingsun ing dosa atom kang luwih gedhe min suratin katimbang surat minal Quran kang tetep saking Al-Quran au ayatin utawa siji ayat utiya kang den perangaken apal rajulun ing surat niku wau kedhe wong lanang summa moko kari-kari nasiyah iku nglalekno ing apalan. Kanjeng Nabi winjing ten akhirat.
niku akan dilaporkan kepada Nabi semua umatnya. Persoalan yang kecil sampai yang besar, sampai urusan nyapu-nyapu masjid, ngersiki masjid, termasuk ngersiki jedenge masjid, niku dilaporkan kabeh kali malaikat tenggene Kanjeng niku umat sampeyan ya Rasulullah. Kowe itu akan kabeh. Kok saged wong mriku niku 99% ilmu nih. Sisa persen tentunya. Dunya mawon model damel napa istilahnya Zoom mana? CCTV. Betul sing di wong siji ngomong di rumah wong sak Indonesia. Sak donya saged. Nomale Gusti Allah sak donya mulai lahire umat Kanjeng Nabi sampai kiamat diketokaken iki. Niki umat sampean sing apik sampai ngresiki masjid, ngresiki jedenge masjid, sing sedekah titik ora sedekah akeh. Ora sedekah 2.000 gitu. Sedekah 10 juta gitu kan. Iki sing rodok mokong bojone sampai 5 lebih batas. Ini sedaya juga akan sedaya kali. Malaikat Kanjeng Nabi sedaya juga. Terus Kanjeng Nabi sakmunake persoalan dosane umatku iku cek gampang iso disepuro. Iso disepuro kecuali wong sing nyepelekno Quran iku. Niku sing angel disepuro. Mulane monggo atus-atus saestu. Bab Quran iki mboten saged damel sembrono. Karena niku betul-betul fadilah yang menjadi hujjah alasan Allah menciptakan umat, menciptakan dunia dan akhirat, menjadi hujjah alasan manusia mendapat maghfirah. Hujjah Allah ndadekno manungsa, ndadekno urip lakon zaman sampai kaya ngeten iki. Hujjah manungsa oleh ngapurane Gusti Allah niku sababi Al-Qur'an, lan mboten saged damel sembrono. Kok sampai ngelalekno apa sing wis difahami. Contoh kalau sampean kan surat Al-Asr niku illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis. Kok jelas nggih diwaca, nggih dieling-eling, ngejak apik, ngejak sabar. Tapi sampean kalau kadang-kadang gak sabar. Lali lek tau diwaca digawa sabar. Kok gak sabar. Bolak-balik kok senengane nyeneng sing wedok ae. Wali, mesti sing wedok ngene. Sampai gawe. Matur malih niki riwayat. Niki sing rada medeni. Wa Abu Dawud an Sa'di ibni Ubadah. Ma min imri'in, ora ana utawi wong siji ku ta'alam Al-Qur'an. Kok ngaji Al-Qur'an summa nasiyahu. Terus nglawekno Al-Qur'an iku dikesampingno, dilalekno. Illa laqi Allah yaumul qiyamah. Kejaba wong iku besok dina kiamat ketemu Allah ajdama. Dadi wong sing lara buduken. Dadi besok nang akhirat iku ana kelompok masyarakat umat sing awake abu buduken iki. Abu penyakit, mboten abu warken mboten. Iku buduken mawon. Ini ku tiyang sing biyen damel permainan dengan Al-Qur'an. Contone waya kampanye ngeten iku waya digoleki sing pas gawe menang lawak ya niku. Wong mari kampanye wis gak digoleki iblis iki. Ini kita ini menyepelekan Al-Qur'an. Ngelalekno pentingnya Al-Qur'an untuk keselamatan dunia akhirat. Akhirnya besok ngadep dadi wong buduk iki. Nah, damel nyogok suara supaya iki teman-teman. Ternyata buatan teman-teman. Nah, ini bahaya. Wa hakalan hikayah. Al-Yafi annal Imam Ahmad ibni Hanbal nyeritakan Syekh Yafi datang riwayati Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Hanbali. Oleh kumatur sapa Imam Ahmad bin Hanbal ra'aitu Rabbal Izzah. Kula niki ngimpi ketemu Gusti Allah. Sing ngimpi niki Imam Hanbali. Allah alam ngoten riwayate fi manami ing dalam turu ingsun. Fakultu moko matur ingsun Imam Ahmad bin Hanbal ya Rabbi do Gusti Allah pangeran kula bima taqarraba ilaika. Yo napa carane kula niki cedhak ten panjenengan. Niku ature sinten wae? Imam Hanbali.
al-mutaqarribuna iku kedue wong kang apa peparek kabeh. Ola matur sapa Allah bikalami, nek kepingin ide ambek aku kelawan ucapan, maksudnya dengan Al-Qur'an. Nek kepingin cedak aku maca Al-Qur'an. Fakultu moko matur sapa Imam Hambali bi fahmin au bi ghairi fahmin. Napa kudu kula niki paham ten ayat sampean kalam panjenengan, napa mboten perlu paham? Ola matur sapa Gusti Allah ing dalem mimpi nika bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Paham gak paham pokoke maca Al-Qur'an. Niku saged nyedakaken kula panjenengan dhateng Gusti. Kula niki lek ajeng Jumatan ten masjid ngen kula niku. Niku mesti kula awali sak surat. Kadang lewat speaker, kadang lewat kaset, kadang diwaca dhewe. Ditambah maca surat-surat pendek, Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, sak piturute sampai sholawat sampai adzan pertama. Masjid niku sakniki lek diteni wong terus Quran nggih Kang ya. Jarak tiyang puluh. Lek gak ono sing ngawali, sing mimpin kira-kira surat-surat pendek ini kudu wong takmir harus menyiapkan satu orang untuk mengawali mic dan speaker maca Quran. Walaupun surat-surat pendek sehingga wong niku mlebu pas maca Quran gak sempat buka HP. Sekelas Masjidil Haram kadang-kadang jenengan nate umroh sama tinggali. Yo wae wong nyekel HP niku padha buka yo gak wong Indonesia tok wong Arab wong Pakistan. Pun zaman niku kaya ngene. Lek mboten wonten sing ngawali maca supaya ditutno maca niku, ya akhirnya terus jadi fitnah. HP niku terus jadi keutamaan. Sungkane adzan tak delok YouTube. Lalu tadi. Ya YouTube. Sing setel lagune aku ora apa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tambihat utawi iki iku pira-pira pengiling ahaduha anna tilawatul Quran utawi maca Al-Quran ku afdalu min syairi anwa'i dzikri al-ammi. Jadi wong maca Quran iku luwih bagus timbangane semua zikir wong umum. Jadi wong umum daripada kula sampeyan iki gak iso istiqomah zikir kaya rekod wis maca Quran. Maca Quran itu lebih utama dibandingkan dikire wong umum. Alladzi kang ora den temtokaken lam yuhassa kang khusus biwaktin lawan waktu au mahalin utawa panggonan. Maca Quran iki pokok isu penting sak waktu-waktu. Wahya nadharu. Apa iku ningali kula sampeyan ing dalam maca Quran, lebih salat ing dalam salat, apa maca Quran dengan melihat atau di dalam bacaan salat, wabil laili utawa malam, wa nisfil akhir utawa pertengahan malam yang terakhir, wa bainal isya, wa bainal isya'aini apa isya sampai maghrib, antara maghrib kali isya terus Quran, wa ba'da subuh utawa mari subuh, wa fi afdal awqati afdal. Ing dalam waktu-waktu kang utamane waktu. Kula sampeyan saged ngamalaken maca Al-Qur'an. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kula biyen tasih eling ngaji ten Yai Dahlan Kasuni. Guru ngaji kula penilik. Kita tasih alif tuh. Kira-kira kita iya. Kelas 5 ta kelas 6. Niku arep ngapalaken sak surat mawon. Niku kali Yai niku boten angsal. Sik kon rono sik. Padahal pun apa, kalau siap ngapal, rono sik. Waktu manis masuk ngapal no, kalau maju mari sik jedingi kok ono sik. Sae. Jeding piye ono sik. Padahal zaman biyen niku lek ngibeki jeding mboten kali kumpo. Ditimbo. Jedinge mau digede Mas itu. Pokoke jeding. Mari kok jeding. Iku disampuni sing pojok-pojok sik. Nyapuri pojok-pojok. Kedisian maghrib, akhirnya mboten disumak. Meneh-meneh. Niku dadi ilmu sakniki. Kula angen-angen masyaallah Yai biyen oleh noto santri. Ngerti hari iki kemurungsung ati.
Kulo ini waktu niku sing saking kepingine pinter-pinteran kali kok. Ya ini semua kon mek sekedar ngapalno Quran, mek hebat-hebatan. Gak perlu ngapal Quran. Lebih baik kon ngresiki jeding, nyapu-nyapu masjid. Sek atimu gak reget, gak kepingin dadi wong hebat. Nyai biyen kok apa? Mboten gampang ngaji golek ilmu barokah kiai sing kados sinten niku Kiai Dahlan Basuni. Beliau dimakamkan di Ampel, jejer kali Mbak Polo. Sampai sepuh murid itu sampai nang Mesir jadi profesor. Beliau niku hanya riwa-riwi nggak sepeda ontel sing boten ditumpang. Mungkin bisa saya kasih ini. Niku lek ke masjid mlaku saking griya niku kali nuntut sepeda karena boten kuat mlaku. Sepeda niki damel teken. Damel teken. Numpak boten kuat. Pun dulu. Sepeda boten teken mlaku. Kaya ngoten boten lali, eling. Begitu sedo niku Surabaya bek antara Penele kali Ampel. Niku lak pirang kilo. Niku sing layat niku tas sing lebih malih masjid tas kuat emang. Sing layat jaman. Masyaallah. Niku wong sing dijaga Quran sebab jaga Quran. Kemudian kalau panjenengan termasuk golongan sing ahli Quran dijaga Quran. Mulai saat ini hati-hati niku nggih. Jaga Quran misalnya sing luar biasa sing paling sae paling duku dhewe lek nyekel nggih pun dekek misore udel betul lek. Betul. Di pangkung ngene nggih betul. Kudu wonten benggani. Paling boten ndukure udel. Di pangkung ngene boten lek Quran. Jaman kula ngaji. Di pangkung boten. Paling boten ndukure. Paling boten dekek bantal. Pangkung iki lek bangsa sudah ndukure. Monggo. Menawi wonten pertanyaan kula aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi dijelaskan ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran yang mendengarkan akan mendapatkan rahmat dari Allah. Apakah sama apabila ketika Al-Quran itu dengan kaset, disetel di kaset, ya, di kaset speaker. Nah, ini yang pertama. Yang kedua, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Orang mukmin yang beruntung adalah orang yang sholatnya khusyuk. Ya. Sekarang bagaimana teknik caranya sholat khusyuk dalam kondisi apapun? Ya, terima kasih dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jawab di sini. Tahu kembali pertanyaan. Nggih. Kaset itu adalah ijtihad ulama untuk memperluas cara dakwah. Walaupun itu diulang-ulang, sing maca yang setunggal, tapi kemudian dipublikasi, direkam tenggene alat elektronik, itu sami, itu termasuk membaca Al-Quran. Hanya metode yang digunakan ijtihad zaman saat ini itu termasuk ijtihad. Karena dakwah itu lek monoton kayak zaman biyen, mboten damel mic, mboten damel alat-alat, ya akhirnya kalah kalau agama beli bahasa kan lho. Jadi kalau jenengan nawa itu nih kalau memang itu yang dibaca Al-Quran ya sampai niat hormatkan bacaan itu. Karena yang kita hormati adalah kalamnya, ucapan. Walaupun itu kaset cuma satu ayat atau satu kalimat. Hanya wonten sempat kula ditakoni, direpot balik umpami cara menghormati sama dengan orang membaca Al-Quran. Karena kadang-kadang itu kaset itu majelisnya majelis boten tiangi, hanya radio atau kaset diunekno. Sementara kiwa temen ini kadang-kadang repot masak, repot ngejeding, repot ngene kegiatan-kegiatan sosial. Apakah tidak mungkin orang-orang yang dianggap gak ngereken itu bahasa apa kan? Dianggap gak ngereken karena kaset yang bunyi. Ini wonten pertanyaan sempat kalau kita terimoten. Insya Allah innamal a'malu binniyat. Kalau kita sudah niat mendengarkan
nggih di rumah aja. Niku sing termasuk kategori oleh rahmati Gusti Allah. Dene tiyang niku sibuk karena memang tidak ada niat untuk mendengarkan kaset niku. Nggih insyaallah dimaafkan oleh Allah, diampuni dari Gusti Allah karena tidak ada niat untuk melecehkan Al-Qur'an. Mungkin betul. Si nomor kali khusyuk. Khusyuk niku enak dongekno angel. Lek balik ke Quran. Khusyuk niku alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi. Jadi surat apa ini Al-Baqarah. Niku digambarno al-khasiin wong khusyuk niku alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wong khusyuk niku gambarane wong eling mati. Eling mati terus siap. Niku seneng. Kebanyakan kalau eling mati tapi gak. Nah terus yo nopo carane? Wa annahum ilaihi raji'un. Dia ini yakin akan kembali sewaktu-waktu dipanggil tanpa proses loro atau kecelakaan. Kalau sudah waktunya biar berdiri merojungkel. Niku pun siap. Nah, begitu kita siap mati berarti kita betul-betul tidak pernah lepas dengan kebaikan yang diperintahkan oleh Allah. Kita tidak pernah memaksa untuk melanggar larangan Allah. Itu bahasa Quran al-khasiin alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum, saking ayat awalnya wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasiin. Apa tadi? Tolong menolonglah dengan sabar dan sholat. Angel. Wa innaha lakabiratun demo niku. Angel. Nglakoni sholat kali sabar niku perkara sing paling lakabiro abot. Illa kejaba 'alal khasiin. Sing iso iku wong khusyuk. Balik dan khusyuk malih. Sapa sing khusyuk? Man huwa khusyuk alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wong sing siap mati, wong sing eling mati ketemu Allah, siap mati seneng. Nah, di paling angel seneng iki. Mati niku seneng. Lha wingi waktu ngaji teng ngene Pak Agus kula sempat cerita, wong wis kadung manggon nang bumi dikon ninggal bumi niku angel. Kelet bumi niku koyo cetel, sifate kelet. Wis kadung duwe bojo ayu tari mati yo gak wani, ya. Duwe akeh tari mati yo gak wani, duwe anak putu lucu-lucu tari mati yo gak. Walaupun wis loro remuk wis gak karukan. Sik gak wani mati, niku ndudukno memang angel. Siap mati niku angel, siap mati seneng mati niku enak. Enak mung ketemu Gusti. Dilebokno surga gak gelem. Sampeyan kudu yakin sampeyan di surga. Karena sampai ini seneng silaturahmi dijogo imani kali Gusti surga. Lamun duwe dosa di sepuro bentuk jalan sepuro. Sing ndongakno sampeyan mboten sampeyan dhewe. Kabeh wong Islam sak donya saling doa mendoakan. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Kok sampeyan nang neraka? Sing salah malaikat. Salah. Salah digelawak di protes malaikat. Bisa jaminan bisa bukan itu abun neraka. Oke. Karena situ